Lana, tapi piye caranya gua beda iki? Ngopo pedae mbok dorong? Ardulan no, ben keren nggo motor. Berarti disurung, tak kira mati. Mati tak kubur tak gowo. Ora ngono maksude. Tak kira rusak. Ki mbok dandakne. Jajal uripno. Iki lek nguripi. Yo. Jajal urip ono sik. Piye? Yo se aku arep. Ya wis ngono. Piye cara nguripi beda iki? Jare angga mang kon nguripi, tapi kon nguripi apa nih? Pokoknya diesel yang nguripi. Jajal ya. Aduh, makengkeng. Ora urip. Wais, gori. Enak. Ah, beda gini oi. Ora nguripi ora klek. Lah piye carane nguripi? Iki tak setelah ini kok diesel. Oh iya. Ya nganggo sikil lah menyelahke. Piye lah nganggo tangan ya ora kena ngono iki. Iki kaya dapur-dapuran sik. Besok roh aku iki. Kowe pernah ketemu ta bocah iki? Pernah damben. Ning Sing ngendi? gawa gerobak kayak gua blokir. Tak bentong abi. Wah, iki pas ketemu lah kae. Lah pinter lho bocah lho. Ya iki tenan bocah. Iya padha mirip ngono jane. Tapi saiki nggo peda. Nggo pedah walah. Iki apa? nyapona iki. Mati tarane kok. Ya jalur pono. Nganggo sikil. Alah kok. Pinter bocah iki. Jajal ngene lho tak piye-piye. Contoh iku lho. Contoh delok. Gatekno. Delok ya. Matane lho gatekno matane. Kuncine ku lho kowe tak melu goblok tunggal kowe. Kuncine ngurung. Wes pekok. Alah ngene. Goblok. Mas, urip lho, Mas. Ya, jajal ngono. Dan dua blok ya bocah iki. Dijajal, nggawa pedae. Tambah aku. Nah, iki lebokke. Lebokke ngendi? Dipidak maksudnya pidakan jajal. Kita ya loro. Dulu to, Bu. Perkenalan itu ana sendiri, orang Halo. seneng bocah. Nah, yo, Belum laku. belum laku. Alah, lek. Lo bocah utek ning cilet tenan. Iya. Alah, kene tak tak warai. Ya suara ono iki jajal. Bulan gini ya. Kayak gua blokir ae. Nah, katene. Woi, sopo? Ah, syukur. Utek ning silet iki lho. Kancamu ae. Yo mbuh urusan. Saya malah tahu eh. Mahanya dihapusin udus.